Contohnya atas ini kok mungsuh turuk ministan. Ini kalau beda mimpang mas. Pripun? Kenapa gak sih? Aku harap nyambung wis ngono ngono. Nek negara kok turuk ministan. Salah. Sing bener apa, Bu? Ya jenengan ora kena ngono kuwi, ora kena dibaleni kaya ngono kuwi lak ya ketok saru to, Mas. Nggih, nyuwun pangapunten tiyang Jawi nggih saged muni ngaten, mboten mungkin saged muni Turkmenistan, mboten saged. Mesti wis ora dibaleni ayo. Inggih saderengipun kalajengaken anu nggih, Mbak Wiwit Mas Dikin Gusti Benawa menika wonten awala wara-wara menika waduh. Yitiha Ki Haji Anom Surata ing Taman Budaya Surakarta. Nuwun sewu Ki Anom, mohon dibacakan wara-wara pengumuman ini. Oh nggih. Saksikanlah pagelaran wayang kulit Purwa semalam suntuk. Acara 14-an Pepadi. Besok malam hari Jumat Kliwon malam Setu Legi tanggal 14 Oktober 2011 pukul 20 sampai dengan selesai. Tempat Sanggar Mayangkara Dalang Mawardi Sentun lakon Pamegat Tresno Rabi. Kemudian dilanjutkan wayangan Minggu Paingan hari Sabtu Legi malam Minggu Paing tanggal 15 Oktober pukul 20 sampai dengan selesai. Tempat pendopo Joglo SMKI menampilkan 3 dalang. 1 Ki Deki Adiwijaya, 2 Ki Eko Prasetyo, 3 Ki Satrio Wibowo. Garap Pakeliran menampilkan Khusus Sabet, dilanjutkan Sarasean. Kemudian doa bersama memperingati 2 tahun mendak kalih sewargi Bapak Tristuti. Oh nggih. Saking para putra SMKI nomor 8 SMKI Surakarta menika Gusti Benawa. Monggo mangke berduyun-duyun sami sowan nggih Gusti Benawa. Nggih Mas, dados menika agenda wulanan Pepadi Solo Mas. Pendopo Mayangkara agemipun Dimas Purboasmara. Nggih, wonten Gebang. Nggih, dalemipun Dik Purboasmara. Nggih. Pun nggih Mas. Delok wayang namung emanipun Mas. Emanipun menapa? Yang nonton niku nganyelke Mas. Pripun to? Lah nggih to. Sakniki wayangan bubar jam 4, jam 2 wis do mulai. Nggih. Nggih to. Dibubarke jam 1, jam 11 niku wis do mulai. Lah bajingan to niku jenenge. Surat tatanan sing nonton iki tak gagas kok. Nggih ngeten di padha-padha ben kabeh iki fair. Nggih. Wis kula dongake Bapak Ibu mengke lek dereng rampung kundur muga-muga teko omah nyang-nyangen ngoten. Nggih namung sak kuwaosipun mangsa bareng. Ning kesara mirsanipun alhamdulillah. Nggih. Monggo menika wonten awala malih Mas Dikin. Nggih. Kula sing dalu Bapak Anom Surata nyuwun kinten tembang Popeling. Atur nuwun saking dalem Darmadi penggemar berat. Oh, Dimas Darmadi. Nggih. Ya, dicaosi. Mbok monggo. Nah, rak ngono. Alah, ning kono iki nutupi sinden. Wong kok pikirane santai ae. Ya ora apa-apa to Mas Dikin. Ora setrum. Monggo ngagem bawa napa lajengan kemawon? Bawa ingkang bawa ya Cak Dikin, monggo. Ngadeg. Nggih, bener. Aruk pripun? Pun monggo dipun wiwiti. Wiwit dijokke mriki. Kene Bu. Waduh. Ora apa karepe penonton apa? Ayo pira wene. Mosok kalah karo godhong kates iso nglegakne weteng. Ayo. Ora apa-apa kuwi ning kene tok. Terus pundi para pirsawan ngersakaken Mbak Wiwit jumeneng? Monggo Mbak Wiwit, monggo pun. Ayo gendike monggang ya.
Awas, awas, awas. Selangi milu nabuhi ngopo kowe? Ya. Wah, sakniki kula jejer panjenengan rada pangling, Mas. Panglinge nggon ngendi? Kok jenengan saiki tambah kuru. Wah. Iya wis. Mergo aku wis lali rasane. Kowe rasa melu-melu ki rusakku ki ngopo dadi melu? Oh. Tak pikir rukun Islam. Ngarang lagu pinter. Suarane ya becik, ning kok gaweane medok wae. Kang lima puniki Komentarmu ndi to gene ora dikomentari. katindakno mring proses omong. Iki etok-etoke awak dhewe iki apa wong etok-etoke bobojoan ngono kae lho. Lah ya etok-etok awake dhewe lah ndase melu sapa? Apa sing duwe ndas? Wene. Nggih teh sel isih semlempit ning kono. Semlempit. Ya kowe Sandro. Aja padha ditinggalke Ajeng difoto kali Mas Warseno. Wah. Oh ya. Muga Gusti ngijabahi pulih meneh ya reng amin. Ora setrum. Iya mesake anake ya, Tru. Ha iya. Kowe iki kok nembang kok. Ya Allah. Kok nembang ora sandadan. Mas, Wis suwi lho ora nampel. rukun Islam jenengan ngajari kula ta, Mas? Gusti kaya ora ngerti wong wedok ora sandadan nonton kaya ngono Gusti. Wis ta santai ae nonton kuwi kok menteleng ngene rumancane. Seta tur arahe iki lho. Ora nonton nggon wajah. Susu. Bacot. Sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu Para wadon nindakno poso. melu ta Melu ora grup kok. kapasakat ping 5 ngibadah haji. Waduh, tambahi moto iya. Wong loro bareng. ya Iya. ora mbayar cerigis Ya aja ngono wis diwangi melek wis matur nuwun lho kok. ya matur nuwun ngantek engko mulih anyang-anyangen sampean 1 2 3 Rukun Islam sampurna Tepuk tangan Bapak Ibu kagem sekalian. Moga selesen danyang TBS kene weh. Pulih neh. Iya.
Aja kuwatir Mas Dikin tak kei obat wis lho, percaya. Mbak, nyuwun pangapunten Mas Petro. Nggih. Napa enten obat to nek kanggene Cak Dikin niku? Wonten. Tinggi nglereni le medok niku lho. Napa wonten obatipun niku? Iki ngomong ning janjane tenan. Iki janjane iki gur gentenan, saling menolong. Oh. Lho pada waktu Mas Anom dhisik cek senenge ndalang maksudku ndalang obat ben gak kesel kok aku. Oh ngono. Oh iya obat saiki kuwi to tak kira. Angger liyane kuwi ten ana. Monggo kepiling. Ya. Wis wancine tansah dielingke. Wis wancine padha nindakake. Adan wis kumandhang wayahe sembahyang. Netepi wajib dawuhing pangeran. Salat dadi cakaing agama. Limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah Subuh luhur lan asar salat sayat ingat tindak mungkar mari nisa cangkepe prayogane ditambah salat sunahe sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake adan wis mumandhang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhing pangeran salat dadi cakaing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayat ingat tindak mungkar mari lan nisa cangkepe prayogane ditambah salat sunahe sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga Terima kasih Cak Dikin sama Mbak Wiwit sampun keparing aturaken lelagon pepeling. Iya, Truk. Wah, seneng. Mas Dikin jan ini entengan. iya Mas Rawuh nyang TBS mongko ora ning sing ngaturi ini ngerti yen kanca nyambut gawe ya ora negake. leres nggih Saling membantu. saling membagi suka Nggih, leres. Nika caos panglipur dhateng warga kita Solo khususipun Jawi Tengah umumipun nggih Mas Dikin. nggih Luwih dhateng Jawi Wetan nggih ngaten.
leres. Sak sampunipun pepeling dipun selingi lelagon lawas, Mas. Nah, Gagrak nggih menika Gagrak Ngayogyakarta. nggih. Yasan Swargi Ki Wasita Dipura. Nggih. Campur Sari judulipun wae, Campur Sari. Campur sari nggih. Campur Sari. Sore-sore. Nah, iki ora tau metu iki. Monggo digelar ten mriki para kadang waranggana. Dipun wiwiti saking pesinden. Monggo. Penggambange elok saiki ning wah iya. Saple bojone anyar iki jan. Gambang kepelinting. Lah iya. Ora aneh pancen ya. Wah saiki ora tau ngulon sapa ngetan. Ha iya. Jredehem heeh. Nggih, kalau mau sampun menaturaken lagon Gagrak Ngayogyakarta yang sanipun Swargi Ki Wasita Dipura. Nggih. Ana nek pemundhut meneh. Wah nggih. Kepareng nyuwun dandang gula banjet Ibu Wiwit Pak Petruk. Wah, lah iki. Katur Bapak Haji Anom Surata, katur para pirsawan tuwin Ki Dalang Warsita. Matur nuwun. Saking Kampas. Kelompok anak muda penggemar Anom Surata. Waduh. Bali eneke nggih. Atas nama Mas Sri Sarono. Oh nggih. Waduh. Mbak Wiwit monggo dipun aturaken panjenengan piniji dandang gula banjet pelok barang monggo Mas Dikin. Iya Mas. Panjenengan sampun mireng semanten kados enten menika raos panjenengan terus pinti? Nggih. Biasa. Kudu jujur to. Lah nggih. Tetep bola bali ya wong dulu itu mengukir karir secara bersama-sama. Nggih. Kalaupun sekarang sudah berada di awang-awang pun masih
ada ingatan masa lalu. Oh nggih. Ah nggih. Amin. Ora apa-apa. Ya wis kono wae terusno. Monggo. Lho, sing lali niku mboten kula lah, sakdiken sakniki mun mencari bintang. Wis. Angsa bintang mah bintang 7. Neno. Lamun bisa samihanu Mas Anom, Dalem panjenengane termasuk ora perasaan, ora Pripun, mesake bocah. Ya bar wae ngadeg lagu pepeling ya joget. Iki ora istirahat terus dibablaske sake keringete barang ki jan keringetan ki lho. alah kere. Terus napa? Angger bawamu iki engko apik wasis wis to engko rampung wayangan tak jak nyeker margayudan. Waduh. Mas Anom rasa dijak Tuku dhewe no. Kono kaya Bayu no. Oh. Bayu ngemis. Wah niki rada selinco Mas Anom. Pripun to? Muabe do seragam Mas Bayu dhewe sing ora seragam. Apa ya ora entuk 1000 ngono. Niki pun kula merdikake kok niku. Nggih. Aran patesu No nano. Menika nggih kula aturaken dhumateng Mas Pujo. Wah, juragane Sprei. Grup Wagon. Ya kepareng ngewangi melek. Aja lali glinding dadi kirimi kok ndak ora kei wedang kowe. Iya. Kang kinelong tripra
sabet balungane, Cok. Ya. Nuhun mitra utama. Pisan malih swanten kakung. Ya. Balungan, Cok. Ayo. Redu mawon mangawur tetekat yo kutulak murpan kriting kurang wis rakata gagah ya Mas Dikin. Laras. Wah, nyenengke. Nyenengke temenan jan. Wah, wis bocah kok suarane kaya ngono kuwi. Lah iya to. Anake sapa kan? Ayo wong pancen ya putra dalang Pak Dikin. Nggih Pak Parman menika
dalang wonten ing Lampung. Lampung. Nggih. Nggih. Mbak Wit ngejowo sinau ten seni ten Ngayogyakarta, pindah dateng Solo, peluk Cak Dikin terus ditengi kuwi. Wah iya. Ya, nggih. Sekolahnya Bedo. Nggih. Nggih, terima kasih niki wau garapan. Nah, sakmenika gentos lagu kina malih ning Pelok Barang. Nggih. Waduh. Judulipun Sandang Pangan. Weh, Sandang Pangan. Pelok Barang menika yasanipun Swargi Ki Wasita Dipura. Monggo. Monggo para kadang pun aturaken lelagon Sandang Pangan. Dibabal ning mriki. Monggo. Iya. Ben ora ilang. Monggo. yen kepingin pinter sing mempang sekolahe besok wakasane gampang bisa nyambut gawe yen bisa nyambut gawe sing laku sabenere besok wakasane ditresnani apa wae terus piye terang pemilu ngawur bae beda teman karepku pemuda pemudiku nyandang salah kok lucu lamun kelantur aduh lae
sembah nuwun sampun ngisis lelagon kina. Iya, ben ora ilang ya, Truk. Wong surasane ya becik kok, Reng. Heeh, isi relevan kok. Iya. Ngancik lagu anyar meneh. Iya. Nyuwun Sri Huning Pak Petruk. Katur Mas Khairul. So Mbah Min tuwin Mas Tarto Palur. Matur nuwun. Saking Bapak Suprapto sambung Macan Sragen. Nggih. Nyuwun kintunan Sri Huning Pak Petruk. Katur Mbak Ayu Antaka Wulan. Matur nuwun saking Galuh. Nggih. Wah, iki anak-anak udah ngrungokke ya. Mau wis diganti batune kok. Nyuwun lagu Sri Huning Pak Petruk saking kula Pak Sriono Metesih. Nggih. Saking Bapak Martowi Jaya Jalan Sri Gunting. Nyuwun Sri Huning. Bawanipun kula piyambak Pak Petruk matur nuwun. Wah, nggih. Monggo Pak Martowi Jaya kula caos Siwanci. Monggo-monggo. Metara manca metuk Pak Martowi Jaya. Monggo. Ayo. Asmanipun kula Rantim tambahe jeneng tuwa nggih Martowijaya niku Martowijaya. Dalemipun pundi? Gadingan Pak Jitkin. Betara kok? Oh, Mboten kula ajeng njaluk sampean Nggih, sekedap mengke kula golek neneh nggih. Niki badhe bawa Mas Petruk. inggih, monggo. Kula janjane ajeng kulaan lagu ning lagu niku tembangnya enten sik ngapusi nggih. Lah pripun? Lah niku dandang gula semut ireng kula jaman ngarit niku kula seneng-seneng dadine susah meleh. Semut ireng kula golek semut ireng akeh buang kula adahi kula tiliki isih semut terus lho. Nggih. Anak-anak kebo sapir. Lah kula seneng banget. Lah ngapusi to niku? Lah mbuh. Nyanyi apa ora iki? Oh, cek sios. Monggo, monggo. Niki dicethake. Oh nggih. Madhepe mriku ben ketok kamera. Iki an Cak Dikin. Nggih. Gawa dhuwit tuku loyang nang Argayasa. Terus Pupung jek urip nanggap wayang nek mati ben munggah swarga ngono. Waduh, nggih. tambah parikan sak diken iki. Mriki wae pripun mau tuku gawa duit? Gawa dhuwit tuku loyang nang Argayasa. Lah sono kentekan. Oh nggih. Ya. Pupung jek urip kon nanggap wayang nek mati ben munggah swarga ngono. Pikiranku malah mboten ngoten niku. Mboten. Gawa duit tuku Semangka. semangka ning Argayasa. Oh ngono. Iki lho wiwit bocah wis rondo sapa sing kersa. Wah, kula wedi Lah ben lek ngantek kleru ngono awas sampean. Lagi niki le anu Cak Dikin niki Pripun? delima merangi teles Wah, terus padha nrimo Gusti Allah sing males paringi wedal wah kelonggaran namung artis-artis. aduh, gong saka wesi. Aja kakean ngomong gek ndang nyanyi. Oke. Nik lho, ampun kesusu wong niki anu bare niku sesuk jam 5 ya. Oh ya. Pupung Pak Anom niku tindak mriki. Monggo. Podiwiti. Wis angger mleto Nggih. buacok. Mengke diajari nggih wong niki mangan Ya pun kopat. gek ndang ora sang mangan kopat bal gek ndang nyanyi. Mangan kopat janure tuwa mengke nek lepat nyuwun gapura. Ya. Monggo. Ya. Mamanesmu kang ngecewa Madhepe Sinom jengkok grandel ring. Iya. Madhepe rono. Nano. agawe ruci tenggale Sung. rara apa Jengkok anyar ring. Iya. kang si naja Tingkat tekan ngendi? lah kula ampun matur yen lepat nyuwun ngapura Nggih, kathah pangapurane. Monggo. Ah iya,
Kuwi jenenge kepik didak teklek. Mau apik kok susun diledek. Umpama mondota rokni Lah ya mbok urusane. Tertamtu tak turuti umpamane ibarat wong numpak perahu nek mlampah lumampah tanpa walah tak kira tampah neng madyane ing jala nindi nidi Jala nidi kok jala niti iki lho. sampean sik suwe rajamu mrene lek jala nidi wae ayo tak ditake temagunjing temagunjing anggen jong kebuling, Pak. pagulingan mangke kalajengaken gagrak Tulungagung serampat dijogeti Mas Dikin. Oke, dados katresnane wirat moyo lagi tunggu
Terima kasih Mas Dikin wis dono rasa. Iya, nyeneng karo sing kepareng rawuh mirsani ya, Reng. Heeh. Beksa ki mau gangga mina. Heeh. Ya diselingi lagu lawas meneh. Waduh, apa? Montor-montor cilik. Wah, mayar. Mayar ora tau metu ya. Ya. Anggitanipun sinten, Mas? Menika inggih sawargi Ki Wasita Dipura. Nggih. Montor-montor cilik sing numpak puru. Sing nunggang Dikin. Monggo para kadang dipun wiwiti. Ayo. Monggo. Madrak gede rek. Gede aku ora tekan kok, Bro. Oh, mung cilik ae. Nggih, sembah nuwun. Waduh. Menika wonten pambundhut saking Pak Mohadi nyuwun langgam pawelingku pelok barang. Ingin nyekar Mbak Rosiati nuwun. Waduh. Menika juragan campur sari Leres Mekar Sari. Menika papi. Papinipun Mbak Ros menika. Tapi mirengaken dalu menika. Monggo pi dipun mataken pap. Oh, rawuh nggih. Rawuh. Cekake wis penggemar-penggemar dalu niki rawuh. Nguah-nguahi adat Papi Mohadi. Biasa nyuwun lagu gak ketang 50 yen. Oh. Bengi iki ora kena ngrembug perkara kuwi. Sesuk dirangkep ya. Monggo Mbak Rosiati pun ladosi. Monggo.
Sembah nuwun sampun punaturaken menika wau lelagon pawelingku. Bapak Mahadi sampun punaturaken kala wau. Nggih. Mbok coba reng ayo ngicipi anggitane awake dhewe apa? Selak ing janji. Wah, selak ing janji. Ya, diaturke. Sing rada seger ya, Reng. Ayo. Monggo para kantang punaturaken pelek barang dados. Monggo. Seger ya Mas Dikin menika wau selak ing janji. Selak ing janji. Nggih menika. Enggal nggih Mas. Inggih menika ngrumpaka panjenengan piyambak. Nggih, ceritane nggih matur nuwun. Kula pun digaeke lagu. Sampun kesupen kita mengenang swargi Empu Pengrawit. Nggih. Simbah Marta Pengrawit. Mbah Marta nggih. Nggih menika nganggit lelagon Cikar Bobrok. Ngaten. Cikar Bobrok. Kawitan saking mijil nggih. Monggo punaturaken salah setunggal. Nanu Mbak Darsini. Nggih. Ya. Silip godhong ganyong. Aduh. Idul-idul bakuke nonom. Heeh. Monggo Mbak. Bareke reng. Yo. Lo.
sampun katur mengenang swargi simbah martuta ngrawit ya Reng.